Wow, luar biasa. Apa ngene iki jenenge tawon nggih? Sing kok kidul. Ratune sak ngalih kok. Iya, apa sak ngalih? Ngalih kok le. Piye ngene tak kelale. Sedeng. Proses pemindahan lebah. Kowe tutup. Ki. Kowe tutup. Apik. Nyamper kok jedeng ning. Arek ngurusi ning kene. Ngurusi ning kono anu arek. Ora tune ning kene sih. Kae banjir ana kene. Kae mau cekae. Kritik-kritik karek kang gul sih ya. Wis ta apa enggak? Madu rek we. Oh iya. Jos. Iki madune. Madu. Iki madu kabeh iki. Susune, susune ana. Wah, arep kok geli kan? Susune, susune lagi. Kulo nade yang. Kulo. Sese ngene lho. Masih arep tak kita nasi lagi tak nasi lho. Wah, gede-gede tenan silirane. Ki Mbak Mur. Kuwi ora nang kuwi madune kuwi. Madu tok iki. Madu. Iki jenenge peteng iki kan madu, anu, putih. Iki wis. Sik tonggol ratune nang kono. Sik to Mbak Mur iki. Ayo sik muncul yo. Nah iya. Lu kok iso iso ta dal, ta dal mungguling kok. Kok polo mungguling. Isine tok tok tok. Nyakre yang kuat. Wah, kuwi jan madu we. Penah ya. Diperkembangkan iki. Ketemu apa iki lho? Udah, iki sekarang. Wah, lah kuwi madu jan malah gendol-gendol. Heeh. Ojo kenyeh-kenyeh ngono iki. Sapa sing tak nilai? Halah kuwi malan. Lah iku lho delok Bamer cedhek iki Bamer. Sik-sik. Tak videone Bamer. Asik nang kono anu babone. Ya mulak. Niki kene madu lepel delok niku. Sana madu tok. Oh. Dilat madu niki, terake tak sendok.